Halo kawan, iki mau acarane dijak mancing anak. Pirang-pirang dino ngejak mancing, jane opo ngono lho sing dipancing. Ya wis gas iki wis tekan spot pertama ya. Jane mening, tapi yo iwake cuwilik cilik. Ora kaya jamanku dhisik, iwak isih akeh turnen yo gede-gede. Mergane ora enek pergerakan blas, iki pindah lokasi kedua ya. Neng samping jalan tol Jogja Solo. Lah iki karo mlakuke mergane kan cerak. Lah kae Sungai Bajing. Lah engko mancing nang ngisore kono ya. Lah iki melewati jalan pintas, jalan sing menuju spot kedua. Mergane kene dhisik kali iwake akeh ya. Lele, nila, jan komplit jamanku dhisik. Tapi suwe ora mancing ya ora ngerti keadaane kali saiki. Iki karo direwangi melompat pager. Mergane jamane ora kaya jaman dhisik. Jan saiki enak perubahan jalan tol saya angel. Nah iki spot kedua ya, jan Duh, iyup gak po enak tinggal mancing iki. Tapi mbuh saiki iwake akeh apa ora nang kene mbuh ndak paham aku. Cowi taunan ra mancing nang kene. Ki Indonesia jenenge Kali Bendungan ya. Nek tinggo ciblon barang tinggo adus tinggo umbah-umbah. Lah ning spot kedua iki alhamdulillah oleh poin urang ya. Jan urang kudu lobster ya. Urang aku sampai gumun kali penak ayo ngene kok iwake ora enek. Jan saiki padha neng ndi iwak-iwak sing kaya dhisik. Anakku sampai bosen pancingnya dikekne aku terus ditinggal koceh dhewe jan menak nek koceh. Jarine hobiku mancing ya, tapi nek ora oleh koceh jarine.